Pangajining wong Katulik. Panglimbang 5 menit dina Kemis wagi, tanggal 26 Februari taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 7 ayat 7 tekan ayat 12. Gusti Yesus liwat pasamuan dalem mulang kepriye dadi wong Katulik kang pangaji. Pangaji wong Katulik mapan ana jati dirine minangka uyah lan padhang. Uyah kang ngasinake sarta ora kelangan asine, saengga masyarakat kang kanggonan wong Katulik ayem tentrem kerta tata raharja. Padhang kang madangi sarta ora kelangan sunare, saengga masyarakat kang kanggonan wong Katulik padha sumurup Allah Maha Becik kang lenggah sinewaka ing telenging ati. Waosan dina iki nambahake kepriye pangaji wong Katulik mau dadi tansaya luwih aji kanthi ndhisiki tumindak becik. Mulane apa sing mbok karepake ing bab tumindake wong marang kowe, iku tumindakno marang wong uga. Amarga ya mengkono iku surasane Toret lan kitabe para nabi. Sabda dalem Gusti Yesus. Aku nafsirake sabda dalem iki minangka parentah kanggo ndhisiki tumindak becik alias proaktif tumindak becik marang liyan. Dadi kanggo tumindak becik, wong Katolik ora perlu nunggu wong liya luwih dhisik tumindak becik. Mbuh wong liya tumindak becik, mbuh ora, kuwi dudu urusane wong Katolik. Sing penting, wong Katolik kudu tumindak becik. Lah menawa ora antuk panedha nrima njur kepriye? Ya ora apa-apa. Gusti Allah Maha Becik kang pirsa kabecikane umat dalem mesti ora bakal kendel lan mendel. Ya kanthi cara mengkono, satemene para penderek dalem Gusti padha tinimbalan lan ingutus martakake kabar kabungan kanthi ndhisiki tumindak becik. Lah menawa kabecikane wong Katolik winales tumindak ala, njur kepriye? Sawetara sabda dalem bisa kapigunakake minangka wangsulan. Sepisan, piwales alane liyan saka tumindak becike wong Katolik mujudake salib kang pancen kudu ditanggung dening para penderek dalem Gusti. Sok sapa kang kepengin nderek aku, dheweke kudu nyingkur diri, manggul salib lan nderek aku. Kapindho, tumindak becike wong Katolik mujudake pisungsung kabecikan tumrap pepadha. Rikala pepadha ora gelem nampa, Gusti Maha Becik kang bakal nampa kabecikan kita. Gusti Yesus ngendika, menawa kowe ditapuk pipi kiwamu, wenehno pipi tengenmu. Dadi, piala ora kudu winales nganggo tumindak ala, nadyan sadurunge para penderek dalem Gusti wis tumindak becik. Kepara, Gusti Yesus malah paring paneguh, sing sapa tuhu ketuk ing wekasan, tegese tuhu jroning tumindak becik sarta berkurban nanggung sakeh pangrengkuh alane liyan, dheweke bakal antuk urip. Para tresna PLM kinasih, sabda dalem Gusti ing wawasan dina iki bakal ngawuhake berkah rikala para penderek dalem Gusti gelem nanggapi kanthi berlomba-lomba tumindak becik. Kejaba berlomba-lomba nyaket Gusti jroning donga sarta maneges karsa dalem Gusti jroning kegiatan pendalaman iman. Awake dhewe kaprayogakake berlomba-lomba tumindak becik, ora kudu nunggu wong liya tumindak becik. Ora kudu kandhek rikala kabecikan tinampik lan winales tumindak ala. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama kawula ingkang maha luhur, kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran pangaji kaluhuran kawula minangka putra lan putri dalem. Nyuwun kekiaran dalem Duh Gusti Rama kawula, amrih kawula tansah saged tumindak sae senadyan maneka perkawis ngreridu lan mepalangi. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados mula buka sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.